Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten piwulangan kalih tembang macapat gambuh. Nggih. Nah, tembang macapat gambuh menika dipun sinaoni wonten kelas sekawan. Menika wonten kompetensi dasar. Langsung kemawon nggih. Nah, saderengipun sinau tembang gambuh menika, sinau rumiyin tembang macapat. Apa to kuwi tembang macapat? Tembang macapat ya iku tembang kang nyaritakake urut-urutane urip manungsa saka wiwit ing njeron kandhutan tekan manungsa seda. Jadi, tembang macapat adalah tembang yang menceritakan urut-urutan kehidupan manusia dari di dalam kandungan sampai manusia meninggal. Dados menika tembang macapat iku kang diarani tembang macapat. Nah, langsung kemawon. Tembang macapat kuwi cacahe ana 11. Jumlahnya ada 11. Apa wae to? Nah, nomor setunggal menika wonten Mas Kumambang. Nomor kalih wonten Mijil. Nomor 3 wonten Sinom. Sekawan wonten Kinandi. Nomor gansal wonten Asmarandana. Nomor 6 wonten Gambuh. Nomor 7 wonten Dandang Gula. Nomor 8 wonten Durma. Nomor 9 wonten Pangkur. Nomor 11 wonten Megatruh. Nomor 11 wonten Pocong. Nah, menika tembang macapat ora nyeritakake saka manungsa ing jeron kandhutan menika Mas Kumambang masih ada di dalam kandungan sampai manusia meninggal menika diarani pocong. Nah, tapi nanging kelas sekawan menika cekap sinau tembang gambuh mawon. Salah siji tembang macapat kang ana ing wulangan kelas sekawan menika namung tembang gambuh. Dadi anak-anak menika sinau tembang gambuh kemawon, nggih. Langsung menika tegese tembang gambuh. Lah apa to kuwi mau tembang gambuh? Tembang gambuh ya iku tembang kang nyaritakake nalika sapasang manungsa lanang lan wadon kang wis jumbuh utawa cocok banjur sesoman. Lah tegese jika ada manusia laki-laki dan perempuan yang sudah cocok dan mantap lalu mereka akan menikah. Kuwi biasanya neng tembang gambuh. Itu biasanya ada di dalam tembang gambuh. Jadi tembang gambuh iki digunakake kanggo menehi pitutur marang cah enom kepriye carane mbangun urip sesoman. Ngaten nggih. Langsung kemawon. Lah, menika wonten paugeran tembang gambuh. Dadi ning tembang gambuh ki ana aturane. Apa wae to aturane? Nomor setunggal menika wonten guru wilangan. Guru wilangan ya iku cacahing wanda saben sagatra. Jadi guru wilangan adalah jumlah yaiku jumlah suku kata dalam setiap kalimat. Ngoten nggih. Nomor kalih wonten guru lagu. Guru lagu ya iku tibaning swara a i u e o ing pungkasaning gatra. Jadi guru lagu adalah suara a i u e o di setiap akhir kalimat. Ngaten nggih. Lajeng nomor 3 menika wonten guru gatra. Apa to kuwi guru gatra? Guru gatra ya iku cacahing gatra saben satembang. Ngeten. Jadi guru gatra adalah jumlah larik atau kalimat dalam satu tembang. Lah langsung kemawon yuk
Goleki guru wilangan, guru lagu karo guru gatra ing tembang gambuh. Nah, menika carane goleki guru wilangan, guru lagu lan guru gatra ing tembang gambuh yaiku nomor setunggal menika goleki guru wilangan rumiyin, goleki guru wilangan dhisik. Carane ngene iki. Larik kaping 1 atau kalimat pertama kuwi ana aja nganti kebanjur. Diitung yuk suku katane utawa wandane. Ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lah ning kene ana 7 wanda. Ada 7 suku kata. Banjur nomor kalih menika wonten sabarang polah kang nora jujur. Ning kene ana 10 wanda. Lajeng nomor 3 menika wonten yen kebanjur sayekti kojur tan becik. Ning kene ana 12 wanda. Banjur nomor sekawan menika wonten becik ngupaya iku. Ning kene ana 8 wanda. Nggih, sing gari dhewe ing pitutur kang sayektos. Ning kene ana 8 wanda. Lah dadi guru wilangane kuwi ana 7, 10, 12, 8. Ngaten nggih. Lajeng guru lagu. Guru lagu mau apa ayo dieling-eling. Guru lagu ki berhubungan atau gayut karo swara a i u e o. Langsung kemawon yuk nomor setunggal utawa ukara kaping 1 sing keri dhewe sing delok. Keri dhewe wonten wanda jur. Ning kene swarane apa suarane? Suarane menika wonten u. Lah dieling-eling u. Banjur larik kaping kalih menika nggih sami wonten jur. Lajeng munine u. Sing kaping 3 kuwi ana wanda cik. Lah cik kuwi suarane i. Ngaten nggih. Sing kaping 4 kuwi ana ku. Lah kuwi suarane u. Sing kaping 5 wonten tos kuwi ana o. Dadi guru lagune kuwi ana u i u o. Dieling-eling carane goleki ngono kuwi nggih. Langsung kemawon guru gatra. Lah guru gatra kuwi mau apa yo? Guru gatra yaiku cacahe gatra ing saben satembang atau jumlah kalimat dalam satu tembang. Lah ning tembang gambuh ki ana 1, 2, 3, 4, 5. Ana 5 larik atau ada 5 kalimat dalam satu tembang gambuh. Dadi guru gatra kuwi ana 5 gatra. Ngaten nggih. Nah, ingkang pungkasan menika Budian maringi bau sastra Jawa utawa tegese tembung. Menika wonten tembung kandutan, seda, sesoman, wanda, gatra lan pungkasan. Menika wonten ing materi sangajengipun wau. Dadi ben anak-anak menika ngertos tegese sing kira-kira rada angel iki sing endi. Menika Budian sampun maringi tegese. Ngaten nggih. Menika materi dipun serat wonten buku tulis piyambak-piyambak nggih. Nek sampun menika cekap semanten piwulangan bab tembang macapat gambuh. Mugi-mugi anak-anak saged mangertos menapa ingkang Budian andharaken nggih. Matur nuwun.